Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Afadilul ulama wal kurama wal ajilla, para alim, para ulama ingkang tansah kala mulyakaken, sedaya jajaran takmir Masjid Baitul Muttaqin ingkang tansah kala mulyakaken, ugi sedaya hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, tiyang sepah kala sedaya ingkang tansah kala mulyakaken. Alhamdulillah bi'aunillah kelan pitulungipun Allah Subhanahu wa taala, kalau panjenengan tasih dipun takdir kala Allah Subhanahu wa taala ibadah lan nambahi ilmu pun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi napa ingkang dados keistiqomahan kita sedaya menika dipun paringi kelanggengan, dipun karingi ketetepan wonten manah kula kalih panjenengan sedaya diparing kesenangatan ngantos kula saha panjenengan sedaya dipun panggil dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula panjenengan sedaya dipun panggil dalam predikat orang yang ahli ibadah, tiang ingkang dalam keadaan thalabul ilmi matos ilmunipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat ugi salam ugi tetep kaatur dhateng junjungan kita sedaya inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi sedaya para sahabat-sahabatipun, sahabat Ansor, sahabat Muhajirin, lan sedaya dzurriyyatur Rasul, sedaya keluarganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah wajib kita mulyakaken. Bapak Ibu ingkang mulya, monggo kita nglajengaken pelajaran kala wingi inggih punika tentang masalah keharaman bagi orang yang jinabat ataupun orang yang junub. Kula baleni sekedhik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahrumu bil janabati al-muksu fil masjidi wa qira'atu qur'anin biqasdihi walau ba'du ayatin. Wa yahrumu diharamkan bil janabati sedap jinabat, dados tiyang menawi jinabat menawi junub niku haram setunggal inggih menika al-muksu fil masjidi manggon wonten ten masjid. Atas kok wonten tiyang junub wonten ten lebete masjid niku haram. Wa qira'atu qur'anin lan maos Quran tapi biqasdihi dengan tujuan membaca Al-Qur'an. Walau ba'du ayatin, meskipun ingkang dibaos wau niku ba'du ayatin sebagian ayat. Dadi boten saayat, sebagian ayat napa niku separone, napa niku seprapate, sebagian ayat niku sampun haram menawi qiraatul Quran biqasdihi. Bihaisu yasma'u nafsuhu, gambaranipun tiyang ingkang maos Quran dipun haramaken niku sekirane tiyang menika niku krungu awake kiambak niku krungu terhadap wacane. Dados maka mengecualikan menawi waosan Quran ingkang boten bersuara sampai-sampai awake kiambak niku boten mireng.
Walau sobian senajan entene tiyang junub wau niku adalah sobi. Kalau wingi sampun dibahas misalipun sobi niku misalnya memasukkan hasafahnya niku termasuk niku junub. Khilafan lima afta bihi an-Nawawiyu. Lah niki khilaf benten kali pendapat ingkang dipun fatwaaken kali Imam An-Nawawi bahwasannya menawi lare sobi menika niku mboten haram. Niku disamiaken kali napa? Dipun samiaken kali tiang napa? Tiang kafir. Dados tiang kafir niku menawi napa? Menawi dipun harapaken saged masuk Islam, maka hukumipun mboten napa-napa, artipun bagi kita niku tidak wajib untuk mencegah membaca Al-Qur'an. Qauluhu khilafan lima afta bihi an-Nawawi ay min adami hurmati qiraati shabiyi al-junubi. Inggih menika menurut Imam An-Nawawi niku mboten haram bagi shabi yang junub untuk membaca Al-Qur'an. Wa wafaqahu katsiruna, bahkan ulama yang lain niku sependapat kali Imam An-Nawawi bahwasannya membaca Al-Qur'an bagi shabi yang junub niku adalah mboten napa-napa. Qala fi Busral Karim dan wa yustaratu kaunuha min muslimin mukallafin. Nah, terus syaratipun haram niku adalah muslim ingkang mukallaf ingkang haram. Berarti menawi mboten ngeten, mboten muslim utawa mukallaf, maka niku mboten haram. Akhiripun ya napa? Fala yumna'u al-kafiru minha illam yakun mu'anidan. Maka berpijak pada pendapat niki, dados kok enten tiang niku tiang kafir maos Quran, mboten mejang Quran nggih. Tiang kafir kok maos Al-Qur'an niku maka tidak bisa kita cegah dengan syarat illam yakun mu'anidan, menawi tiang kafir wau niku tidak menentang atau angas. Menawi maos Quran saking badhe damel dolanan, saking damel penghinaan, maka wajib kita cegah bagi orang kafir yang membaca Al-Qur'an. Warujia islamuhu, dan bisa kita harapkan masuk Islamnya, karena banyak tiang kafir niku gara-gara maos Al-Qur'an, gara-gara maos Al-Qur'an niku niku mendapatkan hidayah masuk Islam. Dados wonten tiyang niku maos lho apa kok surat An-Nas sing salap ten ngandhap, napa surat Fatihah ten ngajeng, lho gara-gara nliti niku lho saged masuk Islam. Dan banyak cendikiawan yang asalnya niku tiyang kafir, karena dia membaca Al-Qur'an, meneliti Al-Qur'an, isinya Al-Qur'an, banyak di antara mereka niku masuk Islam gara-gara mereka membaca Al-Qur'an. Maka berpijak kali pendapat Imam An-Nawawi, berarti kok tiang kafir niku kok maos Quran tujuane sing penting niku mboten menentang, mboten niat ngisru ngerusak, maka tidak boleh bagi kita untuk mencegah. Nah, ngeten nggih. Wal hasil annahu in qasada al-Qur'ana wahdah aw qasadahu ma'a ghairihi kadzikri wa nahwi fatahrumu fihima. Terus maksudnya apabila tiang niku membaca Quran dan napa wahdah, berarti niat maca Quran tok, atau au qasadahu ma'a ghairihi, utawa niat maos Quran dan juga niat pada yang lain, contohnya kadzikri wan nahwi fatahrumu fihima, maka hukumnya haram. Berarti niat maos Quran dicampur kali zikir niku hukumnya haram. Napa? Karena ada baca Quran. Menawi niate niku kok mboten niat maos Quran, namung niat zikir kemawon, maka hukumipun mboten haram. Wa in qasada adzikra wahdahu awid du'a awid tabarruka awid tahaffuda aw atlaqa fala tahrumu.
Maka apabila orang tersebut ketika melafalkan Al-Qur'an, lek maos Qur'an kan kadosan nggih. Apabila tiang niku kok misale melafalkan Al-Qur'an niku tujuannya adalah az-zikra wahdah. Zikir kemawon, boten niat membaca Al-Qur'an, awid doa utawa doa. Misalipun kula kali panjenengan badhe napa badhe dahar mas doa yang mengandung Al-Qur'an, membaca bismillah yang bagian Al-Qur'an nggih, awit tabarruk utawa tabarruk misalnya jampa-jampi misalnya, atau misalnya ada orang meninggal kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, awit tahaffud atau ngrekso napa nyuwun apa niku nyuwun perlindungan misalnya mau ta'awud ngeten supaya boten diganggu setan misalipun, maka niku adalah juga di napa niku boten haram. Au atlaqa fala tahrum, atau dia mutlakan nggih boten niat maos Quran, boten niat lintu-lintune nggih fala tahrumu maka boten haram. Niku nomor setunggal nggih. Salajengipun ingkang diharamkan karena jinabat inggih punika wa binahwi haidin, dan juga sama dengan napa? Sama diharamkan karena jinabah membaca Al-Qur'an niku inggih punika tiyang haid. Dados tiyang haid niku sama dengan orang junub niku adalah diharamkan untuk membaca Al-Qur'an. La bi khuruji talqin, boten haram maos Quran niku bi khuruji talqin kelawan medale napa niku napa bahasane niku kelarani niku lho nggih napa masane wat lho nggih. Dados tiang niku badhe melahirkan, lah niku keluar cairan napa pendarahan napa-napa nggih pokok wat nggih. Lho niku kok mengeluarkan cairan, maka tiang niku mboten haram membaca Al-Qur'an. Napa kok ngeten? Karena darah niku atau cairan itu niku keluar tidak bersamaan dengan anak. Menawi keluar kali bayi, berarti jinabatnya atau haramnya itu karena keluarnya bayi. Karena disebutkan termasuk yang mewajibkan kita ini untuk junub wajib mandi adalah melahirkan. Lah wat niku ngelarani niku keluar sebelum keluarnya anak, maka tidak pada waktu niku boten sampai junub boten. Dadi tiyang niku misalnya pendarahan ketika akan melahirkan, maka niku nggih boten junub tiyang menika. Niku dikatakan darah fasid. Dan juga darah ya ketika napa niku darah kita ngelarani niku juga tidak disebut nifas. Napa kok tidak disebut nifas? Karena yang dikatakan nifas niku adalah adamu napa niku al-khariju akibal wiladah. Yang dikatakan nifas niku adalah darah yang keluar setelah karena kan dereng melahirkan. Nah niki perlu kita pahami, berarti termasuk darah ketika ngelarani menika nggih boten termasuk tergolong haid, nggih boten termasuk kategori melahirkan, juga boten termasuk kategori nifas. Tidak dikatakan nifas karena tidak muncul setelah melahirkan, tidak dikatakan darah wiladah karena dia darah itu keluar tidak bersamaan dengan lahirnya anak. Salatun wa qiraatun wa shaumun. Salajengipun diharamkan bagi orang yang haid dan napa niku tiyang ingkang jinabat inggih punika salatun wa qiraatun wa shaumun, inggih punika salat, membaca Quran dan puasa. Terus menawi haid niku ditambahi inggih punika diharamkan bagi orang yang haid niku untuk melakukan puasa.
Wa yajibu lan wajib apa qadauhu ngodoni poso la sholatu ora wajib ngodoi salat. Bal yahrumu balik haram apa qadauha ngodoni salat alal aujahi ing atase kaul kang unjuh. Dados nuwun sewu dados tiyang ingkang haid niku ingkang dipun wajib diqadai niku namun siam kemawon. Menawi salate niku mboten wajib. Bahkan menurut kaul aujah niku dikatakan hukumnya mengqadai salat ketika sedang haid niku hukumipun haram. Ada misalnya kaya kan kadose kan sip ngeten nggih. Aja sampai sing gak haid wong pas waktu haid ae kate qadai ngeten. Kan kadose sae nggih. Ya padahal niku dikatakan niku adalah haram lho niku. Lho niku ilmu niku tetep. Lek cara anu kan gak wajib diqadai, tapi lek diqadai luwih sae kan ngeten. Padahal mboten wajib diqadai dan ketika itu diqadai maka itu hukumnya haram ngeten. Wala yasihu inda Ibnu Hajar. Lah, menurut Ibnu Hajar bukan hanya sekedar haram namun juga tidak sah. Nanti wa yukrahu qada'uha inda Ramli. Cara Imam Nawawi, cara Imam Ramli ngodoi salat ketika waktu haid niku hukumipun makruh. Cara menurut lintune Imam Ramli ngodoi salat pada waktu haid niku hukumipun haram. Lah, berpijak saking pendapatipun Imam Amroni ingkang menyatakan bahwasanya niku hukumipun napa makruh, fa alaihi yasihu wa tanaqidu sholatu naflan mutlaqan min ghairi sawabin ngeten. Dawuh Imam Romli niku ingkang berpendapat bahwasanya ngodoi salat ketika haid niku hukumipun makruh. Lah cara lintune Imam Romli kan hukumipun haram. Lah konsekuensinya bagaimana? Kok cara yang setri niku dawuh Imam Romli niku sesuai kali dawuh Imam Romli. Kok cara misale maksa ngodoi, ngeten, maksa ngodoi, maka salate wau tetap sah namun dados salat sunnah mutlak dan tidak mendapatkan pahala. Iki sami mawon nggih. Lek sing mau kan haram, lek haram salah si kesel niku angsal dosa mboten sah. Menawi berpendapat yang menyatakan makruh mengqadai niku nggih tetap sah namun berbalik menjadi sholat sunat mutlak dan tidak mendapatkan pahala. Dan niku lho maknane sami kali dawuh Imam napa niku Ibnu Ruslan lan Kitab Zubat niku wa man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu wa man ya'mal bi ghairi ilmi ya'malu amalu mardudatun la tuqbalu niku barang siapa yang beramal tanpa menggunakan ilmu maka ilmunya itu tertolak tidak diterima. Nah, ini terus boten saged kok hukum niku kira-kira. Lek caraku ngene iki apik. Lek caraku ngene iki kurang apik. Boten saged. Kita harus mempelajari sesuai dengan napa wonten ingkang kitab, napa ingkang dipun dawuh para ulama karena dawuhipun para ulama menika niku adalah merupakan kesimpulan adalah ramuan dari Al-Qur'an kali hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun niku masalah tentang napa wudu sampun mantun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taharatu utawi taharah asaniyatu kang kaping pindho iku al-huslu adus. Wa huwa utawi huslu lughatan ing dalam cara lughate iku saya lanul ma'i ala syai'i. Jadi huslun utai adus niku secara bahasa inggih menika saya lanul ma'i ala syai'i inggih nika ngelekaken banyu terhadap sesuatu. Dados wonten sepeda motor disiram kali toya niku namine sami huslu ngeten. Namun wasaran secara syara saya lanuhu
miline banyu ala jami'il badani ing atase sekabehane badan bin niyati kelawan niat. Namun secara syara ingkang namine sira adus nika inggih punika miline banyu ala jami'il badani terhadap semuanya badan bin niyati dengan niat. Jadi bahasan ini ku boten ngelekaken banyu tapi miline banyu. Berarti ya napa? Berarti tidak harus kula kali kambak niku ingkang nyirami nggih. Cara kula kali kambak niku misale kok kudanan mantun ngeten niat junub, niat adus sinapat nggih sah. Meskipun kula kali kambak niku mendel mawon ngeten nggih. Kula kali panjenengan misale wonten ten ngandhape napa niku air terjun misale nggih. Nah, mlebet ten mriku mendel mantun niat untuk junub, maka niku hukumipun sah. Karena dikatakan mandi niku mboten ngelekaken banyu tapi miline banyu ing dalam sekabehane badan bin niati dengan menggunakan niat. Wala yajibu lan ora wajib apa adus fauron kelan enggal-enggalan wa in asa senajan duraka sapa wong bisa babihi kelawan sebabe adus. Wala yajibu dan tidak wajib mandi tersebut fauron secara cepet-cepet. Kalau kula kali panjenengan junub misalipun niku mboten wajib ora kudu langsung adus mboten. Lho kok misale saniki waktu salate sampun mepet berarti niku mboten wajib adus, nggih wajib. Tapi sing wajib niku sanes sirame. Ingkang wajib niku kula kalih panjenengan wajib cepat-cepat melakukan salat dan syaratnya salat niku diantaranya suci dari hadas kecil dan hadas besar. Berarti selagi tidak ada tuntutan kita untuk suci dari hadas besar atau hadas kecil, maka kita tidak wajib untuk mandi. Wa in asa bisababihi, meskipun tiang junub niku maksiat dengan sebab adanya kewajiban mandi tersebut. Misalipun nuwun sewu tiang niku misale zina. Naudzubillah. Kok tiang niku misale zina maka dia junub. Berarti kan junubnya itu dikarenakan maksiat. Itu pun tidak wajib untuk mandi. Karena zina itu pekerjaan lain, mandi juga kewajiban yang lain. Tentu non saya kok tiang zina, karena kamu junubnya itu karena zina, maka harus cepat mandi. Tidak. Ini sampai dikatakan meskipun tiang niku junube niku sebab zina. Lah bahasane ngeten. Ghayatun fi adami wujubihi alal fawri. Jadi zina niku ghayah katok terhadap tidak ada kewajiban mandi secara langsung. Nah, ngeten. Bihilafi najasin, berbeda dengan najis aso kang duraka sapa wong bisa babi kelan sebab wong. Berbeda dengan najis tiang niku menawi napa nyebabne najis tenawake sengaja niku maksiat dan dia itu wajib untuk segera membersihkan dirinya. Menawi kula kalih panjenengan kok misale melampah-melampah kok ngidak cletong misale nggih. Lho niku mboten wajib kok langsung harus isuh ngene mboten. Berarti lek mboten ndang isuh dosa mboten. Napa masalahe? Masalahe najise wau kula kali panjenengan kenging najis niku mboten maksiat. Namun menawi najis niku karena maksiat, misale tadammuh mendel-mendel ngeten nguruk mendhet cletong diusapno nang saawak-awak enten karo yang Hindune nggih. Kon mat cletong diuman nggih. Loh maka orang tersebut itu wajib untuk segera membersihkan, menyucikan badannya. Napa masalahe? Masalahe dosane niku harame niku nggih karena mulai dicletong wau niku.
Dan selagi tiang niku kok misale najis ingkang sengaja wau tetap menempel ten badannya, maka selama itu pula orang tersebut iku dicatat sebagai orang yang maksiat. Dados bentene ngeten. Dados menawi tiyang niku junub niku mboten wajib untuk segera mandi. Kok misalipun mepet kali salate niku mboten berupa wajib mandi mboten. Berangkate niku wajib ndang salat, namung salat niku syaratnya kedah suci sange hadas besar dan hadas kecil. Berbeda kali najis yang maksiat. Napa contoh najis maksiat? Meneng-meneng wonten cletong di usapi. Lah ngusapi meneng-meneng niku adalah maksiat. Niku wajib untuk segera mandi untuk membersihkan badannya, menyucikan badannya. Lah ngeten. Wal asharu utawi kaul kang luwih masyhur fi kalamil fuqaha ing dalam kalame wong ahli fikih, ulama fuqaha inggih menika dhammu ainihi. Yang lebih masyhur dalam kitab-kitabnya al fuqaha inggih menika lafaz al huslu niku bil dhammu ainihi dhammu ghainihi inggih menika maca dhammah ghainnya. Berarti al huslu. Karena menurut fuqaha niku dibedakan menawi ghuslun niku membasuh sebagian badan, bisa ghusl wajhi membasuh baca ghuslul yadaini membasuh tangan dua. Lah menawi al huslu niku membasuh seluruh badan. Iku menurut qaul kang masyhur. Nanti menawi malahnya dikatakan menawi al-ghuslu niku adus, menawi ghuslun niku membasuh. Lakinil fathu absahu. Tetapi secara tataran bahasa al-fathu niku fathai ghain niku absahu langkung fasih. Maksudnya langkung fasih niku langkung mengikuti kaidah aturanipun tata bahasa Arab. Yang ngeten nggih. Napa? Karena dikatakan kali Ibnu Malik wonten ten Alfiyah fa'lun qiyasu masdaril muadda. Fa'lun adapun wazan fa'lun qiyasu masdaril muadda itu masdar qiyasinya fi'il yang muta'addi. Atau fi'il muta'addi niku nanti masdar qiyasinya mengikuti wazan fa'lun. Berarti cara tatanan bahasa niku mestinya yang lebih mengikuti, yang lebih afsah niku adalah bil fathi inggih punika pakai ghuslu. Namun di dalam kitab-kitab fikih niku wal asharu fi kalamil fuqaha niku dibedakan antara ghuslun kali huslun. Menawi huslun dhammah niku mandi, menawi ghuslun niku membasuh, artinya membasuh sebagian badan. Nah, ngeten nggih. Namun terkadang karena ini istilahnya fikih, maka niku sering banyak yang digunakan itu adalah istilahnya ulama fikih. Wa bidhammiha mustarakun bainal fi'li wa ma'il ghusli. Lah sedangkan kalau kita baca ghuslun ngeten nggih, maka niku mustarakun. Dawuhipun ahli lughat, mustarakun niku bersekutan antara bainal fi'li, di antara melakukan, berarti melakukan, membasuhkan, menyiramkan air, wa ma'il ghusli dan juga basuhan. Dan memang rumusnya ngeten. Jadi kalau aklun niku maknane dahar. Menawi uklun niku maknane daharan, ai makul. Ngeten bacane ini. Lek cara bahasa Arabe ngeten. Kalau sami kali sarbun, kali surbun. Menawi surbun niku minumannya. Lek sarbun niku meminum. Sami kali lapsun, kali lupsun nggih. Mane lapsun memakai pakaian, malah lubsun niku pakai pakaian. Niku cara kiasi, cara ilmu nahwu niku ngeten. Ngeten nggih. Saged nggih memetakan nggih. Lek cara istilah fikih
niku kathah-kathahe niku pakai uslun. Namun cara menurut yang lebih fasih menurut tatanan bahasa Arab niku pakai fathah berarti ghaslun. Kalau huslun cara bahasa Arab niku tatanan bahasa Arab niku mustarakun bainal fi'li wa ma'il husli. Nah, maka enten napa niku enten napa wudu kali wadu ngono nggih. Wa mujibuhu utai perkara kang majibaken adus iku arbaatun ana papat. Ahaduha utawi salah sijine arbaah iku khuruju manihi metune manine wong awalan ing dalem kawitan. Nah, dipun dawaken kalih napa niku Syekh Zainuddin, perkara yang mewajibkan untuk mandi itu arbaatun, itu ada 4. Ahaduha nomor setunggal daripada atau salah satu dari 4 tersebut khuruju manihi metune manine tiyang awalan ing dalam kawitane, keluar pertama kali. Maksudnya ya napa? Maksudnya ngeten. Dados nun sewu nggih. Dados umpama tiang setri niku mengeluarkan mani nggih, medal nggih. Mantun ngenten dilebetaken malih ngono lho. Mani dilebetaken malih. Mantune medal malih. Lah niku yang kedua niku mboten mewajibkan mandi. Tapi niku mewajibkan untuk wudu ngoten lho nggih. Saged paham nggih? Dados yang pertama kali yang menyebabkan mandi itu adalah keluar mani yang pertama. Kalau yang kedua, nih loh, yang kedua ya napa maksudnya? Adalah dilebetaken malih mantune kok medal malih. Maka niku maknanya mani yang kedua maka tidak batal. Yang nomor kedua mani niki ambak. Kok misalnya nun sewu kok mani tiang lintu, maka niku mboten wajib mandi. Nun sewu nggih. Misalnya mani tiang jaler dilebetaken. Mantune kan kok medal. Mani tiang jaler, maka juga tidak wajib mandi bagi perempuan tadi wau niku. Dados ngeten. Sampai sedetail niku masalah tentang niki. Wa kharaja bimani nafsihi mani ghairihi, maka dikecualikan dengan maninya dirinya sendiri, itu adalah maninya orang lain. Ka'an utiatil mar'atu fi duburiha faghtasalat summa kharaja minha mani rajuli fala yajibu 'alaiha i'adatul husli. Jadi seumpama tiang niku misale tiang setri nun sewu niki diwati ten dubure belakang mantun enten kok mantun siram nggih, kemudian manine tiang jaler sing lebet ten dubure wau niku kok medal fala yajibu 'alaiha, maka tidak wajib bagi perempuan i'adatul ghusli, itu untuk mengulangi mandi. Nah ngeten. Awutiat fi kubliha walam yakun lahu syahwatun kasaghiratin. Utawa tiang niku misale utawa tiang setri niku misale tiang alit mboten gadah syahwat kok dijima kali tiang jaler kok medal mani nih, maka juga tidak wajib untuk mandi. Nah niki qalu awalan kharaja bihi ma law istadkhalahu ba'da khurujihi summa kharaja saniyan fala huslah. Awalan itu kharaja maka terkecualikan bihi ma law adkhalahu, berarti manine dilebetaken ba'da khurujihi summa kharaja saniyan, keluar lagi fala huslah, maka tidak ada kewajiban untuk mandi bagi orang perempuan tersebut. Utawa yang jaler ki sami mawon
Nun sewu kok misale mani tiyang jaler kok medal, mantune dilebetaken napa kali suntikan napa-napa misale mantune niku medal malih, maka niku juga tidak wajib mandi karena awalan. Pun. Wa yu'rafu bi ahadi khawasihi as-salasi. Mani niku saged diketahui dengan 3 ketertentuane atau sifatnya niku adalah mintala dudin bi khurujihi. Metune niku enak, au tadafukin utawa niku muncrat, aurihi ajilin utawa mambu adonan radban ketika basah, wa bayadihi baidin jafan, dan juga napa niku ambune kados mambune endhog ketika niku kering. Nah niku ciri-ciri nih. Apakah ciri-ciri 3 itu harus muncul semua? Tidak. Tadi muncul salah satu niku sudah bisa dikatakan mani. Nun sewu misale niku enak meskipun tidak muncrat, maka itu namanya mani. Utawa mboten enak tapi muncrat niku juga mani. Utawa muncrat mboten mambu blas nggih berarti mani. Utawa nggih mboten enak, mboten muncrat tapi mambune kados ngeten niku nggih termasuk mani. Niku maksudnya ngeten. Jadi tidak harus dikatakan mani niku adalah 3 unsur itu harus terpenuhi mboten. Salah satunya niku sudah termasuk. Fa in fuqidat maka lamun den sepeaken apa hadil khawasu ikilah ketertentuan ya falaguslah. Maka apabila cairan tersebut itu sama sekali tidak ada 3 syarat ini, maksudnya tidak ada salah satunya, satu pun tidak ada, maka fala ghusla, maka tidak ada kewajiban bagi orang tersebut. Terus kalau misalnya enten tiang niku medal cairan, nggih boten enak, nggih boten tadafuk, boten muncrat, nggih boten mambu kados wau niku, maka itu termasuk bukan mani. Naam, ya bener. Lausaka lamun mamang sapa wong fi syai'in ing dalam suwiji-wiji amaniyun ana ta ana huwa utawi syai' au madiyun utawa madi yutahayyaru maka den kenaken milih walau bitasahi senajan kelawan karepe dhewe. Nah, dados lah saniki misale tiang jaler niku misale nggih kok misale ten sarunge niku wonten napa pun jemek misale napa jemek napa pun garing niku tasih ragu tangi-tangi pun bak niku mani napa niku madi kan enten cairan ingkang medal saking tiang jaler itu kan enten 3 nggih selaene niku enten mani enten madi enten wadi. Menawi madi niku adalah cairan yang keluar karena syahwat, tapi syahwat ingkang boten kiat nggih. Carane syahwat ingkang boten pol nggih. Niku madi. Menawi wadi itu adalah cairan yang biasanya keluar ketika terlalu cuapek. Dadi kewasel kerja sedina tilem kok masuk banjir niku biasanipun wadi. Nah, niku keduanya najis. Mani ngapunten madhi kare wadi niku hukumipun najis. Lah saniki wonten permasalahan. Tiang niku tangi-tangi utawa ya napa sarunge niku pun keples danten. Utawa sampun garing dan dia tidak bisa menentukan ini apakah madi, ini apakah mani amaniyun huwa au madiyun. Dipun dawaken kalih Syekh Zainuddin tukhuyira walau bitasyahi. Maka orang tersebut itu boleh memilih meskipun karepe dhewe, karena maksudnya karepe dhewe niku walau bila istihadin senajan tanpa istihad. Tadi bebas pun. Napa masalahe karena sak niku mboten enten napa celah untuk istihad. Lah namun ngeten nggih. Maka dikatakan fa in sa'a maka lamun karep sapa wong ya ja'alahu maka ndadekaken sapa wong ing atau ing syai' wau niku maniyan ing mani wa tasalalan wajib adus au madiyan utawa ndadekaken sapa wong mau madiyan ing madi wa ghasalahu lan wajib basuh sapa wong ing madi wa tawaddu'a lan wudu. Berarti kula kalih panjenengan kengken milih niku walau bitasahi bahasane meskipun sak karepe dhewe. Namun ketentuane
menawi tiyang niku ndadekaken mani, maka tiyang niku berarti sarunge tetap suci, tapi tiyang ini wajib mandi jinabat. Menawi kula kali panjenengan niku kita tentukan itu dijadikan mandi, maka sarunge najis namung boten wajib adus, cukup wudu kemawon. Terus milih sing pundi nggih sak kersa ngeten. Dadene bahasane menika niki ngeten. Walau bitasyahi niku aila bil istihadi, ora kelan istihad. Dadi mboten wajib murah diwambu tewenanan iki kaya mani apa mandi dan jenenge. Utawa ngeling-eling wau mambengi ku mboten wajib niku. Langsung boleh kita itu menentu. Napa kok kita itu boleh boleh menentukan tanpa istihad? Wa dzalika li annahu idza ata bi ahadima sorosakan fil akhir. Karena ketika kita niku misalnya atabiha niku kita itu menentukan oh ini mani, berarti mani niku lebih kuat bagi hati kita daripada madi. Ketika kita niku ada kecenderungan hati ini adalah merupakan madi, maka tentunya kecenderungan wau niku menguatkan posisi madi. Saged dipun paham nggih? Lah akhirnya napa nggih? Jadi napa niku kekarepan awake dhewe niku saged muataken hukum ngoten maksudnya. Jadi antara madi kali mani niku taruhlah 50-50. Namun cenderungan kita niku terhadap mani, maka jadinya niku 60 mani, 40 mandi. Niku kira kok semacam niku masalahnya. Terus ati kula kali panjenengan niku secara hukum niku nggih dihargai ngeten. Napa buktine? Misale kula kali panjenengan niku napa niku menemui kejanggalan masalah hukum. Iki haram apa halal? Bitcoin iki haram apa halal? Oh iki haram apa apa? Uang kampanye iku haram apa halal? Sami-sami enten landasan. Menurut keterangan ini adalah halal, menurut keterangan iki adalah haram misalipun. Akhiripun kula kali panjenengan buntu. Yang berpijak haram nggih wonten dalile, yang berpijak halal juga ada dalilnya. Lha niku dawuh Kanjeng Nabi niku fastafti qalbak. Fastafti moko njaluk fatwa sapa sira qalbaka ing atine. Ya napa maksude? Mumpun dengan hati yang paling dalam kula kali panjenengan niku lebih cenderung yang mana? Yang bersih. Kira-kira enak mboten cara kula nrimo taruhlah serangan fajar semua niku. Ati niku tenang mboten kira-kira. Lha ngeten lho. Ya meskipun ada pendapat yang memperbolehkan, ada yang tidak. Karena hati niku gaweane pangeran dan setiap hati niku pasti wonten nuri Allah Subhanahu wa taala. Namun nuri Allah taala niku pasti hati ini ngejak terhadap kesaenan. Namun menawi kesaenan itu tidak disambut, gak dituruti, suwe-suwe mati. Tadi sak jahat-jahat itu yang niku mesti enten nurani niku ngatos ngeten. Nah niku dibuktikan dalam kitab niku dikata walau bitasahi ngeten. Dadi maksud sak karepe dhewe niku nggih maksude kecenderungan ati niku ten pundi ngeten. Pun walau ro'a lamun ningali sapa wong maniyan ing mani mujaffafan kang garing fi nahwi saubi ing dalam sepadane dodote wong ya lazimahu maka wajib hu ing wong apa al-ghuslu adus wa i'adatu kulli sholatin lan wajib mbaleni sekabehane salat tayaqqanaha kang yakinaken sapa wong hu ing kulla sholatin ba'dahu ing dalam sause khuruju napa khuruj maniyan.
Dados enten tiyang niku misale sarunge dicantolaken. Mantun disarunge dicantolaken badhe didamel. Didamel ternyata di situ ada maninya, lauro amanian. Maka tiyang niku mani sing garing lazimau al-ghuslu, maka tiyang niku otomatis dia wajib mandi. Bukan hanya wajib mandi tawon, tapi wa i'adatu kulli sholatin tayaqqanaha ba'dahu, dan dia wajib mengulangi sholatnya, yang mana sholat niku diyakini dilaksanakan setelah keluarnya mani yang ada di sarung atau ten bajune wau niku. Dados ngeten nggih. Tapi dipun sanjangaken wau niku malam yahtamil ing dalam selagine ora memper o adatan ing dalam cara adate apa kaunuhu anane mani iku min ghairi saking liyane wong. Misale ten griya sarung kan mboten enten sing damel lah, paling iki sarung didamel ki ambak. Kok ujug-ujug badhe mendhet ten cantolan kok enten manine wis garing, maka kita otomatis wajib mandi dan mengulangi sholat yang kita laksanakan setelahnya itu. Nggih kan mungkin mawon supek sibuk langsung medal. Lah ternyata niku. Lah kecuali kalau memang nanti ihtimal, jangan-jangan du maniku misale. Tek koncoku mali disilih misale. Kados ten pondok misale, maka kalau semacam itu ya kita yakini kira-kira nih manine ki ambak napa manine tiyang lintu. Nah niku permasalahan menawi tiyang niku kok manggi utawa ketinggal mani wonten ten pakaiane kiambak. Selagi napa keadaan mani niku boten ihtimal, boten ada kemungkinan mani orang lain, maka wajib bagi kita untuk mandi dan juga melakukan sholat yang dilaksanakan yang diyakini adalah setelahnya keluarnya mani tersebut. Mungkin niku cukup saking kaula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten kesalahan. Ihdinas shiratal mustaqim wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.